Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha'illahi ta'ala wa fi syafa'ati Rasulillah ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi, khususan ila arwahi sahibul qaryah desa Kakok wa khususan ila arwahi wa jasadi jamaah keluarga besar Bani Bapak Karga Ibu Sri Mar'ati wa usul Siti Mar'ati wa usulihim wa furu'ihim sayyulillahi wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal a'idin wal faizin wal maghfurin wal maqbulin. Kullu amin wa antum bi khair. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa syafi'ina wa maulana Mustafa Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Durikat alaihimud dhillatu aynama tuqifu illa bihablin minallah wa hablin minan nas. Wa ba'u bighadabin minallahi wa duribat alaihimul maskanah. Al-ayat. Shadaqallahul adzim. Yang saya hormati keluarga besar Bani Bapak Karga Ibu Siti Mar'ati sedaya kemawon Ibu Haja Tarifah sedaya kemawon nggih para sepuh, bini sepuh ya, yang berkenan hadir, kakang, adik, mbakyu, ponakan, semuanya saja yang berkenan hadir pada pertemuan halal bihalal siang hari ini yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini kita bersama-sama berkumpul wonten dalemipun Ibu Haja Widihatmani dalam rangka halal bihalal keluarga besaripun. Mugi-mugi kesempatan ingkang kula panjenengan sedaya luwangaken wonten panggenan mriki badhe dipun wales kali Allah kelawan kebaikan ingkang berkali-kali lipat. Tuan rumah Bapak Pratik kali Ibu Widihatmani, Bapak Haji Pratikno kali Ibu Haja Widihatmani, sak sampunipun kerawuhan panjenengan sedaya. Mugi-mugi tansah pinaringan gampang gangsal lancar urusanipun. Tura-tura mambra-mambra rezekinipun. Napa ingkang sawektipun cita-citaaken kelaksanaan kelakon. Bibarokati ketamunan sedulur kabeh. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Sholawat lan salam Allah mugi tansah kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan syafaatul uzma beliau badhe lumepiringan sane awak kula panjenengan sedaya
wonten ing kehidupan dunia, dumugi wonten ing kehidupan akhirat. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Siang menika keluarga besar Bapak Haji Karga Ibu Haja Taripang sengaja kempal wonten mriki nggih. Keniatanipun halal bihalal. Halal bihalal niku napa? Halal saka tembung halala yahulu. Sesuatu sing diremeni dening Gusti Allah. Secara etimologi jajan apa wis pokoke halal bihalal niku napa? Halal bihalal niku memecahkan masalah. Memecahkan masalah. Gesekan antara kakang adik, ponakan lilik dan seterusnya. Mari kita pecahkan permasalahan itu bersama di tempat ini. Mudah-mudahan sepulangnya dari sini semua baik-baik saja, silaturahminya terjalin. Halal juga diartikan menarik benang kusut. Angger wong tua gemien ngerti singarane rawut. Sesuatu yang rawut-rawut di masa lalu, hari ini kita tarik benang merahnya agar kerawutan itu menjadi lurus kembali. Mencairkan sesuatu yang beku selama beberapa tahun ke belakang. Ada permasalahan keluarga maupun permasalahan personal. Hari ini kita cairkan sesuatu yang beku sehingga suasananya menjadi cerah ceria kembali. Bi barokati silaturahim. Amin. Allahumma amin ya robbal alamin. Mengapa kita disuruh berhalal bihalal, bersilaturahim? Bismillahirrahmanirrahim. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة. Kita ada dalam kehinaan ketika tidak bisa menjaga jarak yang baik dengan Allah dan tidak bisa menjaga jarak yang baik dengan sesama manusia. Dengan Allah insya Allah mudah pangapurane. Kemarin kita telah berpuasa sebulan penuh. Man soma Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Man soma sing sapa wonge puasa Ramadana ing bulan Ramadan imanan karena iman wa ihtisaban ngarep-ngarep ridhone Gusti Allah. Ghufira maka den pangapura lahu ing atase wong sing puasa. Ma taqaddama saking sadurunge min dambi sedaya dosa-dosane. Asal puasane pepek bae, ora kaya kendang nang arep karo nang mburi tok. Asal puasane bener bae, ora nukur melu sahur karo bukane tok. Ngeliye yang melu, ngoronge yang melu. Asal puasane bener bae, orang rasani sedina-dina. Orang melehena, orang ngandakna wong. Pak insyaallah puasane kula panjenengan diterima. Dosane dipangapura.
ngapura. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Yuqridul a'mal fi kulli yaumil isnain wa khamsin. Amalia kita, perbuatan catatan amal kita itu diangkat setiap hari Senin dan hari Kamis. Setiap dina Senin bukune catatan amal panjenengan awit dina Jumat, Sabtu, Minggu, Senene dilaporna ning Gusti Allah. Kemudian ketika wong kowe nglaporna takoni bukune siapa kowe? Bukune si A, Endang apa Tuti? Ya. Ya Endang tak dadi wong apik, karo sapa bae apik, ibadahe kendeng, loman, toli ora duwe musuh, ora lagi sengit-sengitan, ora lagi tukaran, ora tahu sirik maring Gusti Allah. Wayafirullaha azza wa jalla, maka dipangapura ing atase wong kuwe fi hadzal yaum, pada hari itu juga. Diangkat catatan amal hari Senin, dimaafkan di hari Senin, dicatat amal, diangkat catatan amal pada hari Kamis, dimaafkan amal itu di hari itu juga, asal tidak berselisih dengan orang lain, ora lagi tukaran, ora lagi eng-engan, lan boten sirik kali Gusti Allah. Bayakulu maka ngendika Gusti Allah, putriku tinggal baik, ini wong loro sing lagi pada tukaran, hatta sampai wong loro kue batiran. Sehingga sering kita mendengar aja kosi rudu ora batiran nganti luwe sing telung dina. Karena apa? Setiap amal kita diangkat 3 hari sekali, ketika tidak bermusuhan dihapus pada hari itu juga. Shallu ala Nabi Muhammad. Mudah-mudahan keluarga besar Bani Karga senantiasa dijaga silaturahimnya. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Kemudian Bapak Ibu yang saya hormati, ketika Lailatul Qadar, malaikat Jibril menjelang fajar ngumpulaken malaikat-malaikat sing bengi kas pada mudhun memberikan kesejahteraan ke bumi. Ar-Rahil, Ar-Rahil, kumpul. Malaikat pada takon malaikat Jibril, donge nyong kas gona apa? Sawengi-wengi mudhun ning bumi. Kas anak apa? Kas anak kejadian apa? Malaikat Jibril menjelaskan, semalaman awit terbenam matahari sampai terbit fajar, Allah memandang sayang pada umat manusia, Allah memaafkan kesalahan manusia, Allah mengampuni dosa-dosa manusia. Amin Allahumma. Nang Lailatul Qadar, senajan kula panjenengan sedaya ora nemoni, tapi melu dipandang sayang, melu dimaafna salahe, melu dipangapura dosane, kecuali siapa? Ibadah kenapa aja? Kepo apa kepo banget? Kepo banget. Yang pertama, orang yang meminum minuman keras, sehingga jangan pernah minum minuman keras. Lanjut, Bu. Saya lanjutkan. Tadi santapan jasmani, sekarang santapan rohani.
jasmani maem telat bewetenge lara. Apa maning rohani ora tau ngaji ya atine atos. Gini apa mboten? Nah, ben atine emot dalem ngaji. Nggih. Saya lanjutkan. Pastikan kita tidak meminum minuman keras, tidak bermabuk-mabukan agar dipandang sayang. Wong sing meminum minuman keras 40 hari zat adiktifnya masuk ke dalam tubuh tidak akan hilang. Selama itu pula solate ora sah. Sehingga mikir be aja apa maning kok singino. Tak dongakena sa anak putune bani bapak karga terhindar dari mabuk-mabukan, terhindar dari minuman keras atau zat yang mengandung hal-hal yang memabukkan. Sing nomor kali akul walidain, wong sing wani karo wong tua loro, ora pan dipandang sayang, ora pan dimaafaken salai, ora pan dipangapura dosane dening Gusti Allah. Suatu ketika Kanjeng Nabi Muhammad SAW khotbah, malaikat Jibril mandap lajeng donga, ya Allah, umat Kanjeng Nabi sing teka bulan puasa kok ora puasa jebule mati, tak dongaken manjing neraka. Aduh sing rahmate Gusti Allah. Dadi arwingi bulan puasa kok ora puasa mati, dipastikan masuk neraka. Sing donga malaikat Jibril, sing amini Kanjeng Nabi. Doa yang kedua, ya Allah Gusti, umat Kanjeng Nabi sing dikintili wong tua, terus ora tahu eman maring wong tua, ya, ora tahu berbakti karo wong tua, jebule mati, berarti sing mati sing dikintili ya Bu. Tak dongakna manjing neraka. Aduh sing rahmate Gusti Allah. Aja wani-wani terutama sing isinom kepengin uripe mulia, kepengin derajate diangkat dening Gusti Allah, kepengin rezekine lumintir, aja kosi wani maring wong tua. Sampean metu nang dunya kowe ora netes sing endok. Sampean kowe butuh spora sing membelah diri bisa jadi makhluk. Sampean kowe digondol nang manene, nang mane sampean, bapane ngasep panas-panasan perih nemen, ben anake mangan, ben anake sekolah, ben anake dadi wong. Oli hamil 9 bulan 10 dina. Pan beberan larane ora karuan, taruhane nyawa. Pantes angger wani karo wong tua, kok cawisane neraka. Hari ini keluarga besar Bapak Haji Karga, Ibu Haja Tarifah sedang menunjukkan kesetiaannya, sedang menunjukkan baktinya kepada orang tua. Pak insya Allah almarhum almarhumlah Bapak Haji Karga Ibu Haja Tarifah di Padang jembaraken kuburanipun, ditempatkan di tempat yang mulia sing kepenak, akibatire pada marani. Amin Allahumma amin ya Rabbal alamin. Aja kosi wani karo wong tua. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana.
gawe apik karo wong tua. Nalikane Kanjeng Nabi perintah gawe apik karo wong tua, sahabat takon, Jeng Nabi nyong manene wis mati, carane nyong bakti kepriben? Ya diwacana Quran. Aku ora bisa maca Quran. Ya diwacana ayat kursi. Nyong ora bisa maca ayat kursi, kursinya tak konjago ngetok. Ya diwacana surat Al-Ikhlas. Nyong ora tahu bisa ikhlas, maca Al-Ikhlas ya ora bisa. Nggih. Ya diwacana la ilaha illallah. Nggih, kebaikan 7 lapis langit, kebaikan 7 lapis bumi tercurah untuk orang tua kita yang sudah tiada. 7 lapis langit, 7 lapis bumi. Kon maca la ilaha illallah ora bisa. Maca la ilaha illallah kalimat tahlil ora bisa, ya ditahlili gampang. Romnya tak apa lemen. Nggih. Tahlil be ora bisa. Halo. Berbakti kepada orang tua. Salatu wa salamu lillah, salatu wa ala yasin. Ya Allah Gusti aja kosi Ramadan teka orang rasa, orang amal ora ibadah, jebul mati mlebu neraka. Salatullah ala Rasulillah, salatullah ya Allah Gusti aja kasih kesanding wong tua ra bisa ngopeni. Ya Allah Gusti aja kasih kesanding wong tua ora bisa ngopeni, malah sering kelara ati panti siksa neraka nalika mati. Salatullah ala Rasulillah, salatullah ala yasin. Ya Allah Gusti aja kasih disebut yang Nabi orang nyuluki, jebul mati lepung neraka, rahmate Allah panti adona. Salatullah salamullah ala Rasulillah, salatullah ala yasin. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing ora dipandang sayang, ora dimaafna salah, ora di ngapura dosane nomor 3, hati urrahim, wong sing medhot sana. Hari ini keluarga besar Bapak Haji Karga Ibu Haja Tasrifah sedang menunjukkan bahwa silaturahimnya terjalin dengan baik. Nggih, kon kumpul ya kumpul. Mau kula pun mriki tembe kali tembe sajodo. Padahal jare wonge 70 jodoh. Berarti kurang 29 jodoh. Akhirnya kula medal kumihin, nggih nggih pangapunten. Dugi mriki macet teng Benjoran panjang. Akhirnya kesiangan. Pangapunten sedenge sampean bareng dene dijak ngomong nyambung. Nggih nggih.
Nah, la yadkhulul jannah qati'ur rahim, ora pan mancing swarga wong sing medhot sana. Dalam sebuah riwayat, ana wong lanang sugih pan mangkat kaji, duwite 1000 dirham pan ditinggal mokan ilang. Lajeng dititipen nang kiai, barang dititipen nang bali kaji badhe pendet, jebule kyaine mati. Barang badhe dipendet mati takon larene mboten dititipi. Lajeng ibune, lajeng bapak niku takon karo wong pinter. Orang yang ora sampean arana sing ilang ya takon wong pinter nggih, Bu. Nyong gelange ilang Pak Kyai nang apanan. Ya, nyong duwite sering ilang Pak Kyai nang apanan. Nah, lajeng ditakoni Pak Kyai ini main solusi. Coba sampai ning sumur Zam-Zam. Lajeng teng mriko salam. Assalamualaikum, disebut namane bin sapa. Nang sumur Zam-Zam boten jawab. Matur kali Kyai ini. Di bisane nang swarga langka ya. Padahal ibadahnya kenceng. Coba sampai ning sumur Balbul. Ning sumur Balbul tengah wengi. Kemudian ning sumur Balbul ning Yaman. Assalamualaikum ya fulan bin fulan. Waalaikumsalam. Ya Allah, sampean toren ahli ibadah. Bisane tempatnya nang neraka jahanam ning apa Kyai? Iya nyong tak ibadah kenteng, salate kenteng. Wis apa bae tak lakoni. Tapi nyong duwe adi wadon siji, ora tau tak ileng, ora tau tak parani, ora tau tak topang rezekine karena adine nyong melarat. Halo. Jadi wong seduluran kakang adinan kuwe bisa anjuk neraka, bisa anjuk swarga. Sedulur lanang sing adine wadon orang mampu dijurna bae, alamat tempat balike mengkonang neraka. Sehingga angger sakbani karga Bapak Haji Karga Ibu Tasrifa, Ibu Tarifa ana sing sugih. Kowe ana maksude. Sing sugih niku kono pang sing ora duwe ada kursi imane ucul gara-gara ora duwe, sehingga berdosa besar, tempatnya di neraka jahanam bagi kakak laki-laki sing ora ngopeni adine wadon sing ora duwe. Dadi wong lanang kowe angel nggih, kudu ngasep nyeneng anak bojo, bukan kayak kue topraga. Adine juga kudu diwehi tanggung jawab. Bukan sampean duwe bojo sing lanange duwe adi ora duwe panmeinnya dijurna, malah sampean kudu perintah. Angger nglarang pada bae sampean panempat kena bojone nang neraka jahanam. Dunya dikumpul-kumpul kapan go apa? Wong mati ora digawa. Halo. Dan kayak dikit tepat ya Bu ya. Tepat. Akhirnya apa? Lah kamu orang duwe sing nganti nelangsa ora karuan. Dalam pandangan manusia, kok orang yang sangat bahagia hidup di dunia kaya raya, kemewahan yang serba ada, tapi tak pernah kau pikirkan dari mana uang kau dapatkan. Kau cari dengan jalan haram, tak takut dosa pada Tuhan. Dalam pandangan manusia. Halo, duit ora setengah kakean, suka membantu keluarga, sing dibantu ndongakena
Pak insya Allah sampean urusane digampang gangsar lancaraken anak-anaknya di sekolah nayanjuk sekolahan cita-citane kelaksanan sampean kepinginane kelakon amin Allahumma amin ya rabbal wa amalan a'ta wa taqa wa sadaqa bil husna fasanu yasiruhu lil yusra. Wong sing gelem mewek, wong sing membenarkan kebaikan, fasanu yasiruhu lil yusra, dimudahkan jalan kebaikan. Ngaji enteng, sholat enteng, puasa enteng, silaturahim enteng, angger wong lomah. Wa amma man laila wasana wa kadzdzaba bil husna fasanu yasiruhu lil usra. Wong sing ora butuh wong liya karena menganggap awake dhewek wis sugih, ora beneraken kebagusan, digampilaken dalan kejelekan. Nggih, ngrasanine enteng, gromnya enteng, wani karo lanange enteng, mangkat ngaji anjur. Na'udzubillah min dzalik. Silaturahim ini pastikan bisa tetap terjaga. Allahumma sholli wa sallim Sayyidina wa maulana Muhammadin atadama fil wilayi daimatan bidawami mulkilahi. Yo sedulur pada nyambung silaturahmi, mugi-mugi angsal berkah saking ilahi, umur panjang rezeki lancar urusan gampang, mugi dadi dalan aliridone pangeran. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmihi daimatan bidawami mulkilahi. Silaturahim nimbung sedulur patasakur, nyampataken jagongan pada kumpul-kumpul. Sapa wong kang iman Allah lan hari akhir, tetap purun nyambung tali silaturahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmihi daimatan bidawami la ilaha silaturahim insyaallah dadekna berkah. Oli amin sing cetayaken amin. Ya kaya panjang umur akhir rezekine amin Allahumma.
tura-tura mambre-mambre bisa mangkat haji, bisa mangkat umroh ning Mekah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Niki karo wong tua, karo kakang adik, karo bojone. Bojone sampean ke sampean pan oli ridone sing lanang, anger sing lanang yang oli ridone Allah yen sing lanang rido. Sing lanang ora rido, Gusti ora rido senajan mangkat ngaji. Nggih, senajan ibadah. Sehingga keriduan suami itu menjadi yang paling utama. Duwe bojo di eman-eman, disayang-sayang karena sampean pan oli rezeki, pan oli suwargane ketika eman maring bojone. Nggih. Bojone pun mboten wonten, ya eman maring anak putune. Halo? Nah, sampean panoli suwarga, panoli neraka, perek nemen ananang bojone. Berbakti maring sing lanang, tangane dicekel, gambung dicucup, sadawane njlucup, protol kabeh dosane sampean karo sing lanang. Moni amin no. Toli tahun cucup apa ora? Ya, balik sing kene pada njlucup tangane bojone. Eben dosane di pangapura protol. Halo. Nah, kemudian yang sampean kabeh nuru ganjaran nang sing lanang gampang. Dicekel tangane satu kebaikan dicatat, satu derajat diangkat, satu dosa dihapus. 10 kebaikan dicatat, 10 derajat diangkat, 10 kejelekan dihapus. Angger 20 kebaikan dicatat, 20 kejelekan dihapus, 20 derajat diangkat. Angger gelem nyikep bojone. Nggih. Kebaikan langit kelawan bumi, angger nurut karo bojone. Bejak gleleng ya nurut. Ya. Aja ana bandrole. Turune ana regane. Angger duwite akeh turune ngatang-ngatang, ora de duit turune kemureng. Nah, angger main duit turune ngatang-ngatang, ora main duit kemureng. Singkaton pokok ngetok. Ngentut ya wis wen bajine tok. Duwe bojo di eman-eman disayang aja nggo nyaman. Melas mongko kering kalah-kalahin mati. Iya. Nah, waris mati. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Sungguh berat aku rasa hidup tanpa dirinya. Sungguh berat aku rasa hidup tanpa dia. Betul? Barang wis lakat tembene krasa. Dikomplain baik dadi bojone sampean ora suki-suki kaya juwet aku. Sugihe kapan? Kala-kala melakukan cara-cara yang tidak halal. Diganyami kala-kala ngintil wong wadon liya. Ya. Watane sampean paling bisane nangis nang pojoke ambek. Jangan tinggalkan aku. Mohon kepadamu, tak sanggup diri ini hidup tanpa dirimu. Sumpah urip karo sampean, skincarean dorak lakon, tangane lak apa-apane, jentike lak apa-apane kaya wong lanang. Gonyami bae kala-kalaenku.
Yen bisa ana tenggo bareng lakati loro bareng. Kesejahteraan dalam keluarga menjadi faktor yang paling utama. Di duit tetep bojone sampean, ora di duit ya bojone sampean. Sungguh takkan ku biarkan orang lain menjamahmu, kan ku pertaruhkan jiwa ragaku. Ku tak rela orang lain bila menyentuh tubuhmu, karena engkaulah jiwa ragaku. Ora ada duit sih bisa nembang kayak kue. Mar'a solihah, oke? Wadon solihah, wadon kang takwa, senang ibadah lan sregep ngaji, maring sing lanang ya hati-hati, sing lanang mriyang bagian dipeceti. Setuju? Wong lanang ya kayak kue, kudu pada baik. Wadon solihah, wadon kang takwa, senang ibadah lan sregep ngaji, maring sing wadon ya hati-hati, sing wadon mriyang bagian diobati. Lanang soleh, lanang sing sregep ngaji, ibadai hati-hati, sing wadon mriyang bagian obati. Aja sing wadon mriyang bagian luru ganti. Dengan mriyang wis luru ganti bukan mari bukan apa. Halo. Dalam kehidupan rumah tangga menjadi faktor utama, ben kayak tuan rumah. Bapak Haji Pratikno kali Ibu aja Widiatmani kulo seneng nemen. Larene ku pada dadi wong kabeh, pada dadi dokter kabeh. Anu ke apa? Pirakate apa? Kulo jangan ya Allah. Nggih. Iri ndelengna anake sukses kabeh. Pastikan panjenengan yang masih muda-muda piben carane anake sukses, berangkat dari diri sendiri. Hormati suami, sing wong lanang hormati istri. Wong wadon kowe sawah kowe kudu dipacul, ora dipacul ditanduri ora tukul. Sawah kowe kudu wis ditanduri kudu digarap. Geleme nganggo apa wong wadon? Gelange di toko kena. Ali-aline aja siji tok. Anak batire wong jendike 5, iya. Nah, pipine ebene melong-melong kayak kancane jaluk skincare ya di skincare, sing penting aja larang-larang. Tahu-tahu batire tumpakna motor sing rada apik ya tumpakna motor sing apik, karena wong wadon kuwi regane sampean. Ar wong wadon tumpakane apik regane sampean berarti dhuwur. Halo, ar wis kaya ke keluarga Bani Karga Ibu Haja Tarifah kabeh dadi wong kabeh. Amin Allahumma amin ya robbal. Sing nomor 4 sing ora dipandang sayang dening Gusti Allah. Ora dipangapura salahe, ora dipangapura dosane, ora dimaafna kesalahane wong sing berselisih, wong sing bermusuh-musuhan. Sehingga hari ini pastikan kita mendapat halal dari Allah dengan ibadah yang totalitas. Hari ini juga kita mendapatkan halal dari seluruh kerabat kita dengan saling memaafkan. Allah minal aidin. Mudah-mudahan kita kembali suci seperti bayi yang baru lahir. Allah minal faisin. Mudah-mudahan kita menjadi orang yang beruntung bi barokati silaturahim. Allah minal faisin, Allah minal mawurid. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita orang yang senantiasa mendapat ampunan bi barokati silaturahim.
Allah minal makbulin. Apa yang kita cita-citakan, apa yang kita idam-idamkan, apa yang kita dengungkan dalam doa, semoga menjadi kenyataan bi barokati silaturahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi daimatan bidawame iwak pandang iwak teri percuma kanta yang ora senang silaturahmi iwak hiu cacahe siji percuma ayu yang ora senang rame. Allahumma sholli wa sallim sayyidina Muhammadin adama bi'ilmillahi daimatan esuk-esuk lari pagi ora kerasa tekan slawi percuma temen dadi wong sugih yen ora senang silaturahmi jalan-jalan muter-muter kerasa ngorong minum kopi percuma temen dadi wong pinter yen ora gelem silaturahmi percuma temen dadi wong yen ora gelem rame. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmihi daimatan bidawame. Pastikan kita menjadi orang yang selalu menjalin silaturahim sehingga kita akan terlepas dosa-dosa kita dengan orang lain bibarokati silaturahim. Aja kosi yang sampai kabeh kenang patang perkara sing dadi hal sing bakal ditemoni kabeh anak putune Kanjeng Nabi Adam. Niki terakhir peringatan untuk kita semua. Yastaqbalu min bani Adam arba'ah. Bakal ketemu, bakal nakani maring anak putune Kanjeng Nabi Adam patang perkara. Nggih. Yang tahibul malaikatul maut ruhuhu. Bakal dicabut dening malaikat maut ruhe. Yang karo sampean bakal mati. Monia lagi senang-senang wayahe mati ya mati. Umpetan nang kresek ya mati. Nggih. Sing nomor loro, yang tahibul malu warisatu. Dipaksa dijaluk apa dunyane nang ahli warise. Dunyane yang sampean kabeh pan didenteni nang anak putu. Mugane anak wong mati sugi, akeh sing ngenteni ora pada sungker, tapi pada senang. Tapi wong mati melarat syukur, mongko sing tuku ules apa? Wong mati sugih, ya alhamdulillah, yang wis nyekel sertifikat omah, yang wis nyekel BPKB mobil, maneh ta ngukur nganggo
Kalung ngedek nganggo gelang ngedok, tapi kan suratnya nang nyong. Anaknya pada kayak kue. Nah, udah bilang mindalik. Pak, insya Allah, Bani keluarga besar Bani Bapak Haji Karga Ibu Tari Pamboten kados mekaten. Amin. Moni aminnya tapi diwarai baik. Yantahibul wadudu jismuhu panti jaluk paksa jasadnya yang sampai kabeh daning cacing. Besok sang mati dikubur dipangan cacing, genteni cacing, gelem ora gelem pan dipangan. Nggih. Jadi dipikir-pikir, skincare-an nggo apa? Mati ya paling pan dipangan cacing. Mana cacingnya dokone menon ndeleng sing mati pipine menos-menos. Angger sing mati inyong. Ya, sing mati daling pipine ireng kayong tualata kayong ora pikora apa. Kan mangan sungkan kalau kalian ora dipangan. Jajake foto. Amin. Oke. Sing nomor 4 pan dijaluk paksa amal yang sampean kabeh dening wong sing disakiti. Aja kosi balik gawa salat ilang. Dijaluk wong sing dirasani. Balik ning ngarsane Gusti Allah gawa ibadah hajine ilang. Balik digawa wong sing diglendengi. Aja kosi balik ning ngarsane Gusti Allah. Gawa ganjaran sedekah ilang. Dijaluk wong sing sering dianiaya dan lain sebagainya pan manjing swarga gawane enteng akhirnya bangkrut pailit orang gawa apa-apa. Naudzubillah summa naudzubillah. Sekap sementen atur kala nyuwun kenging pangapunten kanthi saestu ihdinas siratal mustaqim. Alhamdulillah minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa. Donga sing niat. Malaikat kowe pada nginte sampean. Sing dongane temenanan berarti karep dialog diwehi. Sing karo santai-santai mbukani HP nggih. Apa maning karo kukur-kukur bokong lah kata orang panjang. Nggih. Liridha ilahi ta'ala wa bisyafaati Rasulillah ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi. Sayulillahi wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa syafi'ina wa maulana Mustafa Muhammad hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu yukafi masidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma fir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana fir lana wa nawwir qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbi hab li minas sholihin. Rabbi hab li minas sholihin. Rabbi hab li minas sholihin. Allahumma sallimna ya Allah wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim aba'ana wa ummahatina wa sallim Bapak Haji Karga wa sallim Bapak Ibu Hajah Tarifa binti Hawa min afatid dunya wal akhirah. Ij'alna ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil khair. Ij'alna ya Allah min ahli taqwa wa ahli ibadah. Ij'alna ya Allah min ahli Quran wa ahli dzikir. Ij'alna ya Allah minas sabirin. Ij'alna ya Allah min ibadikas sholihin. Ij'alna ya Allah min ahli jannah wa la taj'alna min ahli syarri wa dhair. Allahumma sallimna ya Allah wa sallim keluarga besar Bapak Bani Karga Ibu Hajah Tarifa ya Allah.
kelawan keselamatan dunia, keselamatan akhirat. Allahumma barik lana fi umrina ya Allah. Nyuwun pinaringan gampang gangsar lancar urusanipun, urusan dunia, urusan akhirat, bi barokati silaturahim. Allahumma barik lana fi sihatina ya Allah. Berikan kepada keluarga besar Bapak Bani, Bapak Karga, Ibu Hajat Tarifah ya Allah, sehat yang bermanfaat untuk ibadah kangge tali panjenengan ya Allah. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina ya Allah. Berkahi keluarganipun, keturunanipun, anak putu buyut canggahipun Bapak Haji Karga, Ibu Hajat Tarifah ya Allah. Anak putu buyut ingkang saged ngangkat derajat tiyang sepuhipun mulya wonten ing kehidupan dunia, dumugi wonten ing kehidupan akhirat. Allahumma barik lana fi ma'isatina ya Allah, bi barokati silaturahim. Keluarga besar Bapak Haji Karga, Ibu Hajat Tarifah ya Allah, nyuwun diparingi dalane rezeki ingkang turah-turah mambrah-mambrah, ingkang gampang gangsar lancar, sami saged ibadah haji wonten Mekah lan teng Madinah ya Allah, bi barokati silaturahim. Allahumma barik lana fi ilmina ya Allah. Nyuwun pinaringan ilmu ingkang manfaat kangge ngangkat derajatipun Bapak Haji Karga, Ibu Hajat Tarifah wonten ing kehidupan alam barzah ngantos dumugi alam akhirat. Allah Allah minal aidin, Allah Allah minal faizin, Allah Allah minal maghfurin, Allah Allah minal maqbulin fi kulli amin wa antum bi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bil qabul al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbih tim lana bil iman, wahdim lana bil ihsan, wahdim lana bi husnil khatimah, wahdim lana bil khair wa ya khairan nasirin. Jangan lupa musafahah, salam-salaman selama kita berjabat tangan, lepas semua kesalahan kita secara personal. Saking kalau cekap nyuwun kenging pangapunten kanthi saestu. Ihdinas siratal mustaqim. Wa huwa al-muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.